Asmaradana cakepanipun derek Bu Yeyun. Cakepanipun apa Bu Yai? Gegarane wong urip. Oh, gegarane wong urip. Oh, menika reptanipun Ki Ageng Mantep Sudarsana Karangpandan nggih. Nggih, nggih. Mbah Mantep, yen gawan kotak. Monggo Bu E. Gegarane sakmono apa sak pira, Mas? Sing yakin Dik nggih. Menika sing gender ini bocahe alusan. Nggih. Dadi nabuh gender menika nggih mak templik. Ngidak gas menika mak jempol tok alus bocahe. Itu. Dudul HP niku ya 081. Kecepatan nek liyane tek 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 nek didik ngene lho. Halus niku. Bejane bojone ya. Nggih, heeh. None nano. Gegarane wong Tan yen Asmarandana Ngayogyakarta cengkoke rada beda Mbak Tatin nggih kalih Solo nggih. Lanjut Bu Yeyun. Jenang kali kakurane agamane soate mantu babaten tak tandurane Maling Slendro jengleng tanduk Bu E. Nano nano. Ana tulis
pripun jenglingane Mas Bari Bu Yin ngrasa nggih? Marem. Wah. Mas Bari niku meneng-meneng niku super power. Gitu. Nek Untunge kula wis tuwa. ya nggih. Wong panjenengan sepuh pun sing kendang mboten napa-napa. Malah. Wah, ning omah ngero statuse iki Jan nyawang upama- kolame iwak koi. Apik tenan ketok le ayem. Nek upama dereng gadah bojo no tak pek, Oh, dipek napa? pek mantu. Oh, alah. Oh, alah. Cacak. Yen wong Alah. Nganggo sendal tak ketak Niku ketara nek wis pengalaman. Lho. Mas Bari niku pengalamane pun jembar. Wo, saestu. Statuse ayem nyang pikir gambare iwak koi dipakani. Padahal batine ya ngrantes. Ya bener, status iki ngoten niku Mas Bari. Oh, sing humor-humor mawon aja kok sing serius-serius dienggo status. Wah, ketone SDM-e kurang. Status kuwi yo sing lucu-lucunan tok ngono kuwi ora kena. Oh, gue status nek wani tak anteni ning kene. Wah, waduh. Gelut tok nantang kok ning HP. Ketok nek duwe masalah ngono ya. Iya. Ayo lanjut Bu Yuyun. Dituturi ora kena. Yen ra ngedan luar biasa. Kuwi mau Bu Yuyun Sumirah. Wah, wis. Suarane wantek ya, Truk, wantek.